Saiki iki gilirane genduk Niken Salindri. Nanging apa? Saurunge tak aturi jumeneng. Aku sore mau karo live TikTok gawe tembang, gawe lagu. Oh, gawe lagu heeh. Nggo sapa? Engko nek kowe menyimak lirike lelagon wis ngerti wi lagu nggo sapa. Oh, judule apa? Judule Rasa Tresna. Oh, Rasa Tresna. Heeh. Engko pas ndangdute nduk Niken diaturi jumeneng. Heeh. Oh iya, coba ana bawane ya, Yung. Ana bawane Sinom no. Sinom ya. Sinom ya, coba main dibawani karo Mas Wisnu sing suarane lantang. Lagu nggo sapa? Ora usah tak omongi engko nek kowe menyimak saire bakal ngerti kuwi lagu nggo sapa. Oh, ngono. Sapa? Arep apa dhewe? Ah ya. Oh, sing bawa sapa? Niken dhewe no. Oh iya, ya coba. Karo lenggase wenduk kan. Oh, ngono ya ya. Sing gawe bapak sore mau karo live TikTok ngono karo orek-orek. Oh ngono. Orek-orek kok digawe lagu. Wah iya ya coba Sinom Pelok. Oh ngono ya. Ya nduk kan. Kaya ngapa suaramu dinteni wong sak donya. Oh ngono ya. Sing ngenteni dina Rebo iki piyuh. Yan. Ya saiki wis kelakon weruh Niken Salindri. Heeh, ya nduk. Coba. Wah, suarane kaya bledek, Nduk. Oh, ngono. Kang nedeng nandang kasmaran terus lanang wedok wis nyawiji jalu kuwi lanang estri kuwi wedok. Oh ya lanang wedok wis nyawiji terus Nduk. Rasa tresna kang manunggal. Ya, terus kutha Klaten lan bocah lanang wedok mau asale saka Klaten lan Kediri. Wah ya, terus kaprah si nebet arni. saya cetha Arni. Wah ngono terus samya mesem lan gumu itu kese ora mung sing lakoni tok sing mesem guyu, sing nonton penggemare ya mesem gulu, pengiki siap karpet nggih gulung-gulung. Oh, ngono. Terus tan kabandung ing rasa rasane wis ora kena bindung. Ya.
sejati. Dadi katresnan sejati. Ya, terus Muga langgeng pas gong tibane ompak ndangdute. Ya, muga langgeng terus tansah lestari wis ngerti nduk, tembang kuwi nggih sapa ngerti ora? Sampun, Pak. Nggo sapa? Damel kula kali Mas Sardi to. Lah iya. Wis ngaku dhewe. Kalih kalih Pak Dodo. Kok iso? Nenten widodone kok. Oh iya pidodo sing sing gaweke lagu. Iya, ya. Rasa tresna. Oh, rasa tresna. Heeh. Kang wis ora kena binendung, ya gairah anak muda. Iya, Yo. Kaya apa? Dek, bacutke ndangdute. Ya, rasa tresna. Yuk. Nduk, jumeneng nduk.
Indra. Nggih, Pak. Sehat ya, no? Alhamdulillah pangestune, Pak. Sehat, waras, bunga, seneng atine bengi iki ya. Nggih, no, Pak. Komplit bercampur menjadi satu. Bungae perkara apa, senenge perkara apa? Kowe kandha saiki. Bungae nggih amargi ditanggap to, Pak. Ditanggap teng mriki saged menghibur masyarakat yang ada di sini, terutama buat kedua temanten. Terus saged kepanggih kalian panjenengan malih, kalian Kerudwijo Laras Indonesia. Sampun. Sampun. Kuwi lho Mbak Manten karo Mas Manten iki ngenteni kowe ning kono lho ngantian. Oh iya, terima kasih. Mau foto? Iya. Sekarang? Boleh, boleh. Monggo mau foto Mbak Manten. Udah bawa dompet belum? Loh, dompet nggo apa? Saiki ngene, Pak, Apa? konsepe. Lek share foto ki bayar 50.000, Pak, sak jetan. Wah, nyawer 1 juta. Ini uangnya ada di sini. Loh, ayo lho. Nggih, monggo-monggo sepuase mawon. Ya, 1 juta nenek kene iku. Tenang no pikirmu nya. Ya, iki cash saka Mbak Manten karo Mas Manten. Heeh, lho kaya ngono kuwi lho. Jenengan mboten, Pak? Ora aku. Duitku wis kakean, bingung lek ku ngentekne. Alah. Amin, amin ya Allah, amin. Alah ya. Monggo Mbak Manten, Mas Manten, mari badhe foto sekarang juga enggak apa-apa. Oh, Bapak sama Ibu juga. Oh, boleh, Bapak sama Ibu tindak rene. Gen ngerti, Nduk, sing nanggap kuwi sapa, ngono ya ta? Pak Gianto Pitik, ngerti ta? Pak Gianto Pitik. Pitik. Heeh, mergo usahane iki potong ayam. Oh. Ya. Oh, kalau dipunya aku itu apa ya namanya sing biasanya motong ayam itu? Apa? Apa ya lek ngarani, Pak? Jagal, Pak. Oh, jagal ki nggih sapi, nggih wedhus, nggih kebo. Oh, bisa ya, Pak, berarti. Heeh, kan ya. padha kewane, Pak. Iya padha kewane tapi kan gedhi karo cilik. Oh, lek gede jagal, Jagal. lek cilik berarti jigil. Ora potong. Potong ya. Iki lho. Monggo Pak Gianto, Iya. so Bu Yayu. Tadi sudah ngendika mau foto bareng-bareng di panggung sama Nggih, Mbak niki Niken. Mbak Manten sama Mas Manten namanya siapa? Mbak Manten namanya Mbak Nadia. Mbak Nadia sama Mas Mas Ivan. Irfan, nggih. Mungkin Mbak Mantennya dulu ndak apa-apa. Sambil menunggu Bapak Ayo, sama iya. Ibu. Mbak iya. Nadia sama Mas Ivan. Ya. Ayo, Nggih. Jan. Malah gedemu karo manten bedok nih malah gede kowe to, Ken? Dan nggih. Heeh, ya. Oh, gitu. Nggih, sampun OTW. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga langgeng, cepat diberi momongan. Amin. Semoga sehat selalu. Ya. Yang penting jangan gerusa-gerusu ya. Iya. Sajae kowe iki nuturu bapak wis rabi po. Enggak. Sik kalah pengalaman karo Mbak Nadia. Dengerin dulu. Kenapa? Jangan gerusa-gerusunya itu jangan ke susu apa itu, jangan ke susu mana itu maksudnya. Ya ora apa-apa wis sah kok. Ya enggak. Maksudnya Kan piye? kalau semakin lama semakin matang untuk mempunyai anak. Jadi ki wis siap tenanan ngono lho, Pak. Ya Ora takono, kaget Mbak Nadia ngono. takono Ya, siap duwe anak apa urung? Sudah siap apa belum mendapatkan momongan? Siap. Insya Allah siap. Mas Manten siap Sampeyan nganaki? siap ora? Kok bojo mbok kon gendong sampean lunga. Siap ndak? Insya Allah siap. Insya Allah siap. Pengennya punya anak berapa, Mas? 2 aja. 2 aja. Sampean berapa, Mbak? Yang banyak. Yang banyak piro? Sak lusin? Ora masalah. Ora masalah kuwi anak rezeki ya. Jangan pengen gadah putu pinten, Bu? Karton mriku pinten? Oh, manut berarti Ibu. Ibu ya berarti apa jarine? Apa jarine bocah? Lah jenengan pinten, Bu? Urung. Oh, Niki anu adike manten to? Nggih, Pak. Adike nggih dereng rabi. Oh, jek SMP to? SMP to? Oh, Masalah. seneng ke SMP to? Oh alah, ya ampun. Lah iki apa metungul tekan kan kene.
SMP kelas piro, Mbak? SMP kelas berapa? pinten? Kelas 1. Kelas 1. Kelas 1. Loh, gede mana ya? Ya gede wis saiki gisine terjamin kok. Oh, setiap hari makannya ayam, Mbak. Iya, betul Allah. betul. Iya. Mbak namanya siapa, Mbak? Mbak Afika. Sok nek rabi aja lali nanggap Pak Kangko karo Niken lho, nggih. Aja gelem dibedak-bedakne. Sok nek rabi. Ditungakne Bapak, Ibu sehat, lancar rezekine, sukses usahane. Nggih, Pak nggih. Insyaallah Gus Gendeng, Bos. Amargi almu ning gontor. Wo, Pangapunten. nanggapi Gus Gendeng. Insyaallah. Ketoke udan deres Pak niku mengke bakal. Oh, alah anu to gontor to. Nggih, siap. Oh, nggih, siap-siap. Gus Gendeng kalih nikan nggih, Pak nggih. Nggih, Nah. alhamdulillah nggih mboten damel Pak Kangko to, nggih. Ya. Aku ya tanggapan dhewe. Monggo Monggo foto foto riyen, sesarengan. foto riyen. Ya. Foto sesarengan. Ibu radi mriki, Bu. Ya, ken ora vakum. Ya, gamelane dionekke. Adike mriki. Mriki. Bu kalih Bapak. Indingane ya. Ayo sungkem mring ibu Pratiwi. Adicara foto sesarengan sampun kawiwitan. Temanten sekalian samya bingah ing manah lega ing nala. Sumengkem dumateng pepadanipun ingkang Rama saha Ibu. Lumaksana kanthi repepeh. Sumengkem dumateng Kanjeng Ibu. Sing nanggapi marem lho Nduk Ken iso foto bareng karo sampean. Nggih, Pak. Alhamdulillah. Heeh. Dadi bungah wis nyenengke karo sing ngakuan. Lek melengket sore mau. Pak Kangko mengke kula foto karo Mbak Niken. Nggih. Takon Mbak Niken wis dugi napa dereng. Nah, alhamdulillah tekomu ya rada sore ora kewengen ya Nduk ya. Nggih, Pak. Lancar perjalanane. Alhamdulillah mau ora di udan terus, Pak. Oh, kono udan to? Nggih. Kene ora udan Alhamdulillah. alhamdulillah. Saged terang tur sing mirsani saged jenak. Nggih, padahal niku mau udane rata lho, Pak. Udan kayak disek lho, Pak. Lah nggih. Tapi alhamdulillah teng mriki wae mboten niki, Pak. Oh, bener ora udan blas sama sekali tidak hujan. Monggo wingi-wingi udan. Iki mandi penjaluke Pak Gianto karo Bu Yayu. Mergo penjaluke manten karo wong tuwa kuwi beda lho. Nggih. Beda ngerti bedane ora? Penjaluke manten loro karo wong tuwa loro, penjaluke beda ngerti ora? Nek napa, Pak? Nah, manten wedok ki njaluk diudani, Mbak atau Mbak Bu Yayu karo Pak Gianto njaluk diterangi. Dadi terang Kok saged alhamdulillah. ngantene njaluk diudani? Kan lek udan kan malah acarane anu to, Pak. Hah? Maksudnya gen adem suasanane ngono lho. Tapi udane sesuk ae ngono lho maksude. Oh, Heeh. alah. Masa ora paham tak ketang dasmu Sini ya paham, Pak, tapi yo piye ngono ae. saja kaya ora roh ngono. Saiki menghibur masyarakat. Baik. Ah. Oh, sebelum menghibur tadi belum mendoakan Bu Yayu sama Oh, Pak Gianto. Heeh, ya, heeh. Oke, semoga kagem Bu Yayu sama Pak Gianto diparingi sehat selamat wilujeng awet le momong anak putune seger waras panjang yuswanipun rezeki ingkang kathah barokah tur-atura ora loka. Nek malah kebak mugi-mugi diparingi putu sing kathah. Amin. Amin. Oh, pancen ya kono kudangane wong tuwa ki nek Ya. duwe putu ki cakala mangsa nek putu metu wis sayange ki ditumplak nang putu timbang nang anake. Leres. Sok nek sama nek tuwek lek ngono kuwi. Sama sok nek tuwek ngono kuwi. Sok ben. Kok ngenteni tuwek to, Pak? Lah saiki wong Lah kula saleh gadah anak mungkin nggih sayange bapak ibuku nggih kalih anakku to, Pak. Oh, Bener. ngenteni aku tuwek. Iya bener. Rasa ngenteni kowe tuwek ya. Nggih, Pak. Rasa ditunggu-tunggu. Nah, sing penting awakmu saiki sehat, waras, sukses, atimu seneng, atimu bunga. Wis kuwi tok. Nggih, Pak. Ya, numpang apa? Manut nganggo temanten sekalian. Nah, manut. Ya, coba kaya ngapa? Bawa napa mboten, Pak? Ya bawa no. Sing niki mengke tibane sing rancak napa sing alus, Pak? Sing rancak, wong wis kamursane wis muni iki jane ana pamundhut no, Ken. Request Bos Danang yang punya kawasan Muara Baru. Judulnya Rindu Hatiku Koplo.
Lagu ini khusus buat mempelai Mas Irfan sama Mbak Nadia. Semoga cepat dapat momongan serta jadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Wis maringi kowe 1 juta rupiah. Rindunya hatiku, Pak. Hah? Rindunya hatiku. Ora tembang sik iki engko keri-keri ora apa-apa. Nggih. Mosok langsung musik lah ya ora. Nggih, mboten. Heeh, bawa nono apa? Manut. Kula pengen nyobi rara sesigari, Pak. Loro sesigar. Nggih, bawane napa niku? Bawane sak-sakmu pokoke pelok. Nah, bawane sak karepmu pokoke pelok. Oh, ya ya. Nah, mergo ora mung kepengin weruh jogete lan pas nyanyi uga pengen krungu bawane. Oh, ngono ya. Gimana? Cahayu. Nah. Ya. Iki wis padha WA Pak Kangkong. Nah, kondang. Ya. Ah, ya. Mangga. Lintune mawon, Pak. Lintune apa? Manut karo. Niku kan damel bawa to. Lah delalahe niku bawane kula dereng siap. Ah, terus? Lintune mawon. Ya, Napa lintune nggih? apa? Lintune apa? Ya. Napa, Pak? Yuk langsung loro sigar ora apa-apa, tanpa bawa. Asal. Asal. Yuk. Boleh. Wong mau awakmu wis bawa lagumu dhewe kok. Ya sudah. Ya, oke ya. Ya. Iya, kowe ra matur nuwun karo Bapak. Wis tak gekne lagu lho kowe. Napa, Pak? Niki wau to. Lagu ki mau sing gawe Bapak Anom Dwijo Kingkong. Rumah sana piye? Oh, dangdute sing damel Pak Dodo. Terima kasih Pak Dodo. Terima kasih Pak Kingkong. Ya. Yo, monggo loro sesigar garap gamelan Bali ya, Nduk, kan? Nggih. Ya, oke. Yuk, monggo para kanca siaga. Ya, ya. Nduk, kan? Dalam, Pak. Iki oke banget sing nyuwun supaya awakmu duet karo Mas Ardi. Nah, Niki to, Pak. oh saiki yo. Engko saiki yo gara-gara yo iya. Heeh, iya. Ya Allah. Heeh. Oh, ngono iki banget. Wah, Pak Kangko, monggo ndang diduetke Mas Ardi Mbak Niken, Mas Ardi Mbak Niken. Mbok menawa masyarakat kene do mudeng. Oh, do ngerti ya. Heeh, Mbak Niken karo Mas Ardi sing lagi viral ana ing TikTok. Hubungane piye? Aku ya ora roh, aku wong tuwek mesti arep takon. Oh, ngono. Ayo disupati musik, Mas. Mas. Yo, Janokone duwe Jelaras Indonesia. Wah. Iki uga ana bebungah sing kudu tak aturke utawa tak paringke marang Nduk Niken kelawan Mas Ardi. Oh, ngono ya. Ya, saka Bulis Maksum so Mbak Ika Ratu Jaya iki wis transfer kelawan aku engko tak aturke karo Nduk Niken. Oh ya. Yo, musike, Mas. Ya. Ya. Mas Ardi. Nggih, pripun, Pak? Ora piye-piye, kowe jaga ngono karo Niken kuwi kok. Lah aku ngono karo ibumu dadi obat nyamuk. Kenapa sih? Apa? Kenapa? Iki kakakmu berdua harus bertanggung jawab. Kenapa? Jujur cah loro. Kowe ndek setu kok nganti telat ora mangkat ki sing salah sapa? Cah loro kuwi. Saiki muni yo, kowe ora salah. Bise, Pak. Heh? Sing salah bise. Kok iso nyalane bis? Lah kula ditinggal lho, Pak. Heh? Ditinggal bang ibu. Sampeyan iku kudune Tak tuwampuk cangkemmu doan kowe cah loro. Kowe do karepmu piye? Lek semayanan kowe ngomong karo Pak Kangko, "Pun jam 1 pun dugi kok, Pak. Kok nganti setengah 3 bise mangkat. Kok iki rong teko iki mok gondol nyandi." pesawat delay ya yang ya. Delay, Pak. Delay. Telek. Saiki kowe do tanggung jawab ngono kuwi, nganti Pak Kangko ki yo Lah, gone Pak, kurang. tak mandok wis lho, Pak, Pak. Ora Kan perkara wis hanya karo ora. sekali to, Pak. Gek ning Bojonegoro sing nonton wong sak lapangan yo gone mek 7. Mergo lah sing balung ki ora enek mergo Ardi ora mangkat. Kowe ora mesane bapakmu. Kowe kudune kayak ganti rugi karo bapak.
Kompensasi. Heeh. Kae piye to ceritane piye asine? Mune yo. Jam 1 dhewe lagi mangkat Oh iya lagi tekan kono iki, Pak. Setan. Lagi Pak. teko, Pak. Miskom, Pak, Jam miskom. 1, Pak. Masa yo langsung nyuk ngono kan yo ndak penak lho, Pak. Sampeyan gak ngesane, Pak. Ketemu mek sak nyuk, ho. Oh. Gak ngesane sampean. Sampean yo duwe pasangan lho, Pak. Oh, Sampean yo duwe butuwi lho. Iya, Apa ngerti. sampean ketemu karo butuwi mek Hah? sak nyuk apa yo marem atine Hah? sampean. Sampean kudune yo tanggung jawab, Pak. Aku ki ketemu mbek Mas Ardi ora bendino lho, Pak. Yo isaku yo semek kuwi tok. Sampeyan iki kudune ngerteni, Pak. Sampeyan ora oleh ngono kuwi, Pak. Sik tak omong sik jangkrik. Aku tak omong sik ngene lho. Momen ndas golek musuh cah loro ngene iki. Ngene lho, ketika kamu itu berjanji harus ditepati. Gitu loh. Ya namanya janji manusia itu kan kadang bisa meleset toh, Pak. Asine sing dawa-dawa wektu sapa? Cah loro iki. Wek ngaku di, sing dawa-dawa wektu sapa? Nganti plurae yoga, nganti pucet. Lah iki ning bis kok mau witu tok. Luwe apa? Ora mergo Mas Ardi marah mangkat. Iya. Heeh, nek kok ora apa-apa. Bapak ki ora apa-apa nek untuk kamu ki ora apa-apa. Ya mung gegujonan, gegojekan ngono lho. Ya. Yogane diwijo laras ki wong turah-turah. Oh iya. Sawangan to. Nganti Bu Sri saka Bandung mau ya dia. Sore mau ya. Gawakne jarik kuwi cacahe ana 12. Ngantek kurang. Ngene iki lek mangkat kabeh wong 17, wong 30. Ora susah aku lek isuk. Dek iki wis lunas lho duwite. Ja, piye ngono kuwi? Lah ya, kuwi lho katresnane Bu matur nuwun karo Bu Sri. Di, kowe diparingi apa mau? Kagem Bu Sri ingkang tebih-tebih saking Bandung lho, Pak. Iki nggih. Terima kasih nggih Bu kangge jarike mas-mas kula DLI niki. Kula kanca-kanca lantaran Mas Ardi kowe do entuk jarik matur nuwun karo Mas Ardi. Kali Bu Sri niku napa nderek teng mriki, Pak? Teng mriki kok Bandung lho kan, pengen ketemu awakmu kok. Oh, oke. Halo, Bu. Wis tau ning omahmu lho, wis tau ning omahmu Bu Sri. Kelingan ora? ketemune karo mama tapi Karo mamahmu. Weh, nyeluk Mbak Wiwin iso mamah lho. Sik. Bu ini nyeluk ibu ini kan mamah lho. lah Mbak Nikan kan nyeluke mama to. Sik, saiki tak terus terang ning kene wedesane wong akeh. Kowe cah loro ki karepmu udah piye? Wes, kok iso nyeluk Mbak Wiwin, Mbak ini kan kok mamah. Ya kan bahasane aku to, Pak. Ngoten nggih. Pripun. Lah iya Mbak Wiwin kok mamah termasuk mamahmu? Ya bakale, Pak. Oh ngono. Cah loro asine piye? Cah loro asine piye? Kabeh do takon karo aku. Pripun to Pak Kangko? Pripun to Bu Dwi? Ardi kali ini kan pun pacaran apa dereng? Wah, aku yo ngono. Saiki jawaban dhewe nang netizen. Kita ini hanya kakak adik. Nah niku pun bener. Wes, tenan ngono ya? Iya, Pak. Heeh. Iki tak anggap masku dhewe. Mas Ardi nganggep aku adik, Pak. Nggih niku pun. Tak kandhani ya, kowe tak kandhani. Aku mbiyen karo Bu Dwi ya ngono. Bu Dwi ki kok karo aku tak anggap ATM. Adik. ATM ki adik tapi mesra. Suwi-suwi Apa, Pak? Suwi-suwi ngopo? wes kuwi ya, ngono ya. Ngono ya. Heeh. Ya, kita juga ATM. ATM ya, Pak? ATN Adik tapi nesunan. Wah iya. sesuai. Ya. Nah. Ngaturke apa nek karo Bu Sri? Nggih, matur nuwun kagem tali asih, kagem kula Mbak Niken. Mangke kula paring nggih Bu, niki tesih kula beto. Oh, ngono. Dikek duit barang to, Mo? Nggih, diparingi tali asih. Aku dadi kelingan aku ya dititipi duit kok kowe cah loro kok. Mung tali asih. Tali kotange ora. Tuku dhewe. Iki saka Mbak Ika Ratujaya 500.000. Nah, saka Bulis Maksum juga 500.000, yang 500 untuk Dwijo Laras Indonesia, yang 500 nanti dibagi untuk Legit dan Mbak sapa jenenge kae Angel, juga untuk tim utawa grup Icilik-icilik Cerit. Nah, iki Apa terjane cilik-cilik cerit iki? iki grupe cah loro kuwi lho. Suwete
Mbak Mayang karo Mak Jumpe. Ya iki tadi 500 ya. Iki aku mau nyampaikan kok nyo. Iki caloro, iki Ardi kini kan nyo. Iki tampa. Wis kaya ngono lho tresnane karo awakmu. Iya. Terima kasih untuk Bulis Maksum yang ada di Den Haag, Belanda. Juga terima kasih untuk Mbak Ika Ratu Jaya yang ada di Hong Kong. Ya, terima kasih buat Mbak Ika Ratu Jaya dan juga Mbak Bulis Maksum. Bulis Maksum. Ya. Yang ada di Hong Kong. Di Den Haag, Belanda. Ya. Ardi nganti apal kulino diparingi. Nggih, lho niki pun makaping-kaping ya, Pak. Oh iya. Ya. Ya saiki we nembang cah loro arep lagune apa terserah. Kita kasih lagu yang terbaru Mas Ardi. Apa? Apa? Ayo Mas, kijing miring Mas, wila Mas. Ngomong Mas Gogon. Anu bos pitanala Mas. Bos Pitanolo. Iya. Mbak kowe Ardi apa Bos Pitanolo? Apa di? Wow. Dereng iso Pak jane. Iya. Lah isomu apa? Kadek ingin takon ngapalne kok. Nggih niku mboten Kusuma napa-napa. Wijaya. Ya, Kusuma Wijaya. Ya. Kalih ngawur sithik, Pak. Oh ngawur apa-apa. Wong mendem sithik wae ora apa-apa kok. Sampeyan mau mendem to? Ora Kok abang matane? Ngantuk. ngantuk. Iya. Oh, jare kok sithik ngono. Iya. Ngono kok adik. Adik apa? Telek. Iki tok maneh awak dhewe pacaran Mas. Iya. Gitu. Tok maneh dhewe pacaran gitu. Terus mari ngono ade rapi terus dhe anak anake legit ngono. Engko Pak enek dramane Pak. Oke. Iki mesra sik iki ceritane Kusuma Wijaya iki mesra sik Pak. Wah, baru pertama jumpa dan saling mencintai ngono to. Kusuma Wijaya. Orang-orang kok rapi terus dhe anak Legit. legit. Oh, legit ku yo ditampilne. Ya. Ning wajahe yo member awakmu kok wajahe legit ki yo. Rupane iki lho. Oh, nggih mirip gitu Pak. Mirip. nggih. Nah, ya coba Kusuma Wijaya. Nah, coba yang apa? Ya. Nah, setelah itu mempunyai anak legit. Ayo nduk medun dadi anake. Nya tak sangoni 100. Ya. Nduk. Nah, duwe anak wedok jenenge legit ya pinter nyanyi, pinter nyinden. Nah, ya. Ya nduk medun nduk. Nah, kamu sebagai anaknya Pak Ardi karo Mbok Deni Ken. Mbok De, Mama. Panggil aku Mama. Oh, Mama, ya Mama. Iya. Oke. Mama dan Papa. Oh iya. Ya, dhewe Mama Papa lah apik ya, Mas. Iya. Maksudnya wajahe no cocok no lho, Pak. Ana sing ngandakne kowe Ardi ki wadahe mirip kok. Mirip Mirip. Wajah iki meh padha no, visi meh Kale? padha. Karo Ardi. kula. Heeh. Kula kali Mas Ardi. Heeh. Mirip. Lah Mirip. kakak adik Pak. Oh iya kakak adik ya. Iya. Gimana? Suami gimana sih? Lapi dong. Iya. Jaksel banget loh. Kok aku didiemin? Iya, sebentar ya, Nak. Sebentar ya. Ini Papa Bukan sama anaknya bareng Mama. loh. Mama mau bikin cucu. Jadi dia orang metu. Oh, Mimi cucu. Ini Mimi cucu. Makasih, Mama. Iya, Nak. Sini. Tengah, lihat. Tengah. Ngapa? Sikilmu ngapa? Enek selatike. Papa, ini anaknya loh. Ditanyai ngono apa-apa gitu kok. Dimeneng kayak kambek papae kok piye to mamah ki? Hah? Iki piye to mah papa ki kok meneng bae iki kambek Iya, anake? papamu rada bisu soalnya, Nak. Ya kurane ya. Wong Papa ambek mama pas gawe samene meneng-menengan. Bikin umpamane Pak. Umpama iya ya. Wong panggung ki panggung sandiwara ora apa-apa umpama kok.
Yo ngene iki aku sing disemprot. Bikinnya Apa? gimana mama? Gawene piye? Lah piye kok lali aku Lagi ya. piye kok ditakoki kok Gak ketok soalnya. Gawene anu. Lah wes aja cilik ya, cekon. Iya. Ayo, saiki dites dulu suarane. Iya. Dites suarane. Apa suarane, Nduk? Nduk. Mau nembang Legit. apa? Apa ini? Apa sir? Bawa. Bawa meneh. Bawa kok ben dikendangi mbek papa engko langgame ya. Ya, ya. Aduh. Bawa apa nggih? Bawa sing sampean gak iso pengrawite ra mudeng. Anu genti slendro wae, genti slendro. Nah, ya. Ya, gandeng nduk legit lahir kuwi gawene Ardi karo Niken ki ning Gubuk Asmara. Dadi Gubuk Asmara nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Lah iya kuwi. Kakek diem dulu kakek. Oh, kakek Iya iya. no, kakek. Oh, wis tuwek mento ya awakku. Hah. Iya. Nyingkar nyingkur. Beh iki rong iso ki. Latihan ya Mbak ki. Iya. Mbak piye to, Mamah lho, Mbak? Mama Niken. Mas Bandi enek lah Mas Bandi. Kendange jokno ning ngarep kene Mas Bandi. Nah, kon dikendangi papae. Nduk. Nah, putuku si Legit. Nah. Nggih, Kong. Nah, kong kang mangungkung. Ya. Iya. Piye to mama Iya kok sabar. Sabang dor. Nyingkar nyingkur. nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yengke mutan Yayung. lelampahan kangka wuri piye to Mak? Ya bener. Bener, Nduk. Iya ora apa-apa, bener kuwi bener. Yayung. Tulus. tresno tulus Nadyan ning gubuk ya. senadyan ning kubuk asmara Yeay, iso to? iso Iya lah anake. Iya. makasih ya mama Iya sayang, anake seniman ambek seniwati. Heeh. Bapake pengrawit, ibuke sinden dadi anak ya. Waranggana. Nah ya Pak ya duwe anak kaya ngene ya Pak ya. Ya bungano. Pinter nembang kok. Iya. Sampeyan won gaekne kopi apa teh? Teh wae, teh ae. Teh ae. Teh nganggo susu tapi. Iya. Teh tarik. Anu berarti teh tarik ya. Ya, teh tarik. Heeh, teh tarik. Sampeyan nek kaya ngono aduh gak mesra to disawang anake lho kaya taraki satru Yuh, wae. malah isi nek di sawang anak iki. Engko wae. Ayo papa anake dan dikendangi. Ya, Anake kendangi. dadi kendangi. Ya. Oh duduk ya Pak ya. Hah? Esok awan. Ya. Yen liwat. Lah pancen lagune meh padha kabeh kok. Sing nembang anake karo mamae, sing ngendang bapake ayo. Ya. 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 Iya nak. Bayang apa? Yen liwat. Ya. Yen liwat aku kelingan aku pakai biyen tak lere ing cagak kabak tulisan marana padai
Ngene iki jan kaya keluarga sejahtera ya, Nok. Ya, sing lanang ngendang, sing wedok nyinden, anake ya iso nyinden, ya. Kok beda karo aku, kowe ngopo? Aku ki dalang, bojoku iki sinden, lah kok duwe anak tukang mancing. Lah ya. Kan hobi toh, Pak. Hobi ya? Kan hobi, tapi kan ada jiwa keseniannya. Mancing kok seni iki senine nggo ngendi ya? Seni loh, Pak, seni mancing. Wah, jangan bikin semerep. Iya. Cedatan sajroning ati datan luntur Dangdune Mas Ardi. Ayo Dek, aturan nuwun. Alhamdulillah. Semarem rasane. Papa sudah gimana rasanya Papa? Sudah capek, sudah capek. Sudah capek. Anaknya disangoni sih, anaknya sangoni sih. Lah duitnya senggo sampeyan kok. Iya, disangoni sih. Aja sampeyan ngono dilek nyeluki. Lah duite mok gawa peyan. Oh lah, peyan malah. Peyan. Penak to Papa. Marah to peyan. Ngono. Iki sih tok mamundur sing ngaturke duit 1 juta ki mau kan. Napa, Pak? Rindunya hatiku. Nah. Adewe njajal dangdutan. Ya. Nah. Oh iya. Nadane Mas. Ya, Anu bukete saka Mbak Anu mau Mas Adi. Nggih. Wis magawa ya. Nggih, enten titipan buket. Iya, tonton maneh to. Aku ki nyanyi terus sampean nggawa buket terus ngene to. Ya. Lho, buketnya dari Mbak sapa mau.
sih, Pak. Nah, ini juga dari Mbak Puspita. Oh, sing ngaweni buket, heeh. Pas maringi 200 kanggo Mas Ardi karo Nduk Niken. Nah, ya. Ya. Nggih, niki enten titipan buket. Heeh. Bunga main sak kerdus ini, main Elek tapi ora estetik. iki klo Pak, bunga iki, ora apa-apa. Mas sak kerduse. Alah. Masa wi antene sak kerduse ya ayo. Nah, ngono lho. Sudah. Dibaca sih. Ah, Apa? dibaca dulu. Nah. Pengirim dari Mbak Puspita, Mbak Rahma, Mbak Nui Nunung, dan Mbak Ani Indahwati. Terima kasih. Semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Dan Terus terus itu- ngefans sama Arni. Terus itu ada titipan uang 200. Heeh. Nah, aku sampean kirim nomor Pean, rekening wae. pean. Engko pean gowo ya. Kirim nomor rekening ya. Iya, iya. Gampang. Iya. Angko disambung kon gara-gara ya kan jadi engko arep tak duelke antarane Niken karo Gendo Legit Wanci gara-gara Oke. joget jaipongan. Wah, sekile ning nggon jaipong, heeh. Oh iya, ngesake dawuh perang ya, Nduk. Lakon kuwi kudu ana bacute. Oh ngono. Engko seneng-seneng iso dituking nggon Wanci gara-gara. Ah ya. Kalau sawangan mendung mentiung kuwi gawe payung, Nduk.